أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه وأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون صدق الله العظيم. Ayat ingkang nembe dawas niki wau tesih nerangno wasiate Gusti Allah sing awujud ayat kangge sedaya umatipun Allah. Niki tesih hubungan kalih mulai ayyuhalladzina amanu sing pertama dhewe diwanti-wanti intuti umfariqa minalladzina utul kitaba yaruduhum ba'da imanikum kafirin. Nek ngantek diramu kabeh anut pengaruhe wong-wong sing kafir. Wanita sing kafir monggo diramu diprovokasi ditarik nek dipengaruhi yaruduhum ba'da imanikum kafirin. Terus piye kok iso nganti sirahmu dadi kafir nah dadi dadrane iki piye wae batakuna wa antum tutla alaikum ayatullah. Padahal sirahmu wis diwacana kitab Gusti Allah ayat Gusti Allah wa fiikum rasuluh nang ngarepmu nang tengah-tengahmu ana keputusan. Saiki ora ana utusan wis sing ana para ulama kiai cek ana Quran diwacane diterake wae mata furu. Piye kok iso nganti kafir lan iso nganti siramu nasar meneh iki piye diwanti-wanti dimulai ngoten wa fiikum rasul
ning dua maya simbillah intine ujunge sapa wae sing tansah njaluk perlindungan njaluk pengayoman Gusti Allah ya perlu diayomi siratal mustaqim terus dibantu-bantu kon takwa sing sak temen-temene hak qodihi wa tamutunna illa wa antum muslimun aja mati sliramu mati kecuali mati ganti netepi Islam artine isone mati ganti netepi Islam kudu urip tansah netepi Islam pasrah sakuduwe ning Gusti Allah Islam niku bersuara saka tembung pasrah ngumpul doan Gusti Allah manut niku isone mati tetep gondeli agama Islam iman lan Islam kudu uripe tansah kontinu istiqomah terus menerus nindakake agama Islam kanthi sempurna ora iso mati kusnul khotimah niku dicita-citakno menanggo cita-cita saiki juga sira wah sampai nek tuwek tak taat tenan mboten saged ngoten niku mergo pati niku sing kersa Gusti Allah pati niku terjadi apa biasane uripe wong iki tukang duraka ya matine nek lagi duraka utawa obat duraka utawa ape berangkat duraka tukang mabuk matine ya nek gak pas mabuk ya ape mabuk utawa sedang mabuk tukang zina matine nek kabar zina ya ape zina utawa lagi mboking jak zina nang hotel mati ngoten niku ora ana tukang zina matine kok tahajud iku ora tau krungu lho nek pengen netepi mati Islam ya uripe iki aja nanti ninggalno Islam terus wasiat sing iki terus supaya wa'tasimu bihablillah jami'an wa la tafarraqu kon gundelan kelawan tali sing kuat taline Gusti Allah habl niku ana sing nafsiri agama Islam ana sing nafsiri Al-Qur'an kon gundelan kelawan agama Islam aja nganti penco-penco terpecah belah terus dikon eling wal guru nikmat Allah kon eling nikmate Gusti Allah nikmat sing ndi itu kuntum ada ambiyen kowe gawemu tukaran gawemu padha musuhan Fa'ala apa bainaku bikum terus didapukno atimu mbek Gusti Allah dirukunno dikumpulno wa asbahtum bi ni'matihi ikhwana banjur karena nikmati Allah kalian semua padha rukun bersaudara jadi ayat niku meruhno nerangno teng awake dhewe nek rukun kompak niku nikmat lan boten enten sing iso ngrasakno nikmat nek wong ora duwe agama Islam pokoke pun budak itu demo untuk ngaku nek katang kita kumpul niku ora nikmat kok isine perkara tok niku tapi nek rukune bihablillah asbahtum bi ni'matihi ikhwana boleh-boleh iki biyen nek ora janji to terus bahasa kene ngoten biyen gawemu tukaran musuhan gawemu lakon ora genah ora nek bener iki sing dido wong umat Nabi nek wong Islam banjur wis ketekan Islam asbahtum bi ni'matihi ikhwana terus padha kompak apik lakoni keapian iku ayat kanggo bertemu nerangno benane tak terangno ana Bani Aus Bani Khosraj sing maune gawene tukaran perangan nalika urung ketekan Islam tapi umumnya kita kanggo awake dhewe kabeh oleh eling eling to awakmu biyen niku nalika ora patek ana wong ngaji ya berjanji to lakuanmu gawene tukaran lha padha bekreh ora ana agama nek iki nggih kena eling awake dhewe cara bahasane nah sekolah kena kanggo otokritik kritik nang awake dhewe aku biyen ra ngerti dular-dular ora tau ibadah senengane bangungan kira-kira awake dhewe nek ana awake cilik-cilik kok wong salah tak desa diitung ora entekno driji 10 sampeyan biyen
Alhamdulillah asbahtum bi ni'matihi ikhwana mergo nikmate Gusti Allah rukun kompak nglakoni kaapian nek iki jogore aja nganti kepleset meneh cara dijawabno ngoten. Lalu diterangkan oleh sore sampune ayat mriki ayat sosial iki ayat sing ngatur tentang pergaulan. Biyen wa kuntum ala syafa kufratin minan nar biyen iki lakonmu iki ora gak ora gak dibarakno dadi ayat iki nek metafora nek analogi kiasan padang kata diibaratno awake dhewe nalika jek blasa iku kaya dene bibir jurang ora bibir jurang misale banyu ora sapa kufratin minan jurang tapi dasare jurang ini neraka dadi wong nek lagi saksak lakon duraka niku nek ayat iki dhewe ibarat ayat sing terakhir iki to kersane sambung tak ulas iki. Awake dhewe diibaratno kaya rumahku makan ning lambene jurang sing dasare jurang iku neraka. Kepleset sithik sak jangkah wae nanti mati netepi duraka ya bakal mlebu neraka tapi nek bener langkahe dibalik tobat bakal selamat mlebu swarga. Panggodaku minha terus diselamatno Gusti Allah lan ngono piye dididono agama Islam. Dididono ngaji, dididono ngaji Quran, ngaji tafsir, nerang agama kanthi jlentreng. Dadi iki nek nalika jaman kuno biyen jenengan ra tau bayangno nek ape enek ngene nerangno. Nek wis kaya ngene iki padha karo dipanggodaku minha kula jenengan diselametno Gusti Allah saka bibir jurang neraka niku. Nek wis kaya ngono iku bertahanno dalan kaya bayi lakum ayat niku keterangane ayat sing jelas sedaya wela-wela lakum tatadu supaya kula jenengan padha oleh hidayah. Nah, ayat iki sambungane. Nah, manane piye mungkin terus nembe diterangke. Ayat sing hukum ayat itu mboten mesti ana asbabun nuzul ayat iki mboten ana asbabun nuzul. Wa takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa takum lan becik ana minkum saking sira kabeh sapa umatun umat kelompok menungso ya donguna kang padha ngajak-ajak sapa umat ilal khairi maring khair. Khair berarti mana kebagusan tapi sing dimaksud niki ilal Islam maring agama Islam. Wa ya'muruna lan padha perintah sapa umat bil ma'rufi kelawan ma'ruf kaapian. Wa yanhauna lan padha nyegah sapa umat anil mungkari saka kemungkaran. Wa ulaika utai mengkono-mengkono umat sing ngajak-ajak ila khair iki mau hum ya ulai iku al-muflihuna wong kang bejo kabeh. Ayat iki nganjurno supaya ing dalam kelompok masyarakat komunitas ing dalam suatu wilayah atau desa atau negara iku kudu ana sing tukang ngajak-ajak marang agama Islam. Hukume fardu kifayah iki ora kudu kabeh. Ayat iki nganjurno enek wong sing tukang ngajak marang agama Islam. Terus pemerintah marang ma'ruf nyegah marang kemungkaran. Iki sing perlu penjelasan sing rada komprehensif rada lengkap. Ana setiap kelompok masyarakat utawa kelompok wilayah desa utawa negara utawa kota hukumnya perlu kifayah. Ana sing tukang ngajak-ngajak kapian, ana sing pinter
Mulai bertulis pajak ora kabeh. Jadi dihimbau dianjurkan. Walaupun sing siji dia enek bahasa loro. Aja-aja sampai perintah. Jadi ini beda. Kadang kalau orang paham tentang bahasa, orang paham tentang kafe, orang paham tentang ilmu kalam di kebiasaan. Ayat ini yang pertama nerangno anjuran orang sing tukang ngajak-ajak. Diajak-ajak sampai perintah itu katanya wis beda. Ngejak sampai perintah. Pertama dijak ngarep mlebu agama Islam, dijak anut tata carane Islam. Lho tau nerangno ngajak ning agama Islam niku. Kaya dene diumpamakno kaya di sana Pakno kaya wong calo tiket bis Malang untuk calo tiket kereta nek ngajak kok ugo nderek menak full AC itu sopan api nek ajak melok bis ku taboki lho biar hati-hati nek ngono kaya kalau jenengan ngajak agama Islam ya itu sopan kaya mau golek penumpang itu engko berapa cepu Jogonegoro Jakarta enak wis murah sing sopan sing apik karo sing lha golek penumpang ayo gelem ora ora jujur ya sing ngambil gelem ya minggat lan yo musa ora itu bolo nek ngoten padha kula jenengan ngajak agama Islam ayo nek gelem ndelok ngaji nek gelem monggo ora gelem ora apa-apa nek pengen seneng aja mlaku ibadah rega masih belum ragu tak titik cenderung ayo malah untuk usaha aja dulu aja itu ngapain jadi kalau mau boleh penumpang Surabaya benar kulase murah kena kenyang sopan sih ngapain malah ayo belum boleh selama belum boleh selama merokok mulai belum gede mereka sampai gratis dasar dasmu ini gaya ngono. Oh saya iki bodoh pinter bantah kok. Aku tuh bahasa nyapi, ku aja. Kedua bahasanya yang ayat ini ya nuruna perintah. Nek wis dadi anggotane, wis dadi penumpange. Nek jero ya nek perintah nek larangan, pamane nek bis yo. Nek bis yo nek narik tiket kan mbok pilih rego, kula aturi bayar tikete kasih kan nanti sekarang masih itu diperintah ada yang utane bapaknya seluruh tangannya sampean yang jopo mungkin disenangkan juta lo tangannya jadi nek jadi anggotane agama Islam perintahnya diterapkan dengan tegas supaya salat bapaknya larangan yo diterapkan dengan tegas nek wis klebu umat Islam umpamane tangannya penumpang bis rawen nek kersa dipun-tulis batas boten teng joko ki tangane kae malah padha ditokno kabeh tangane. Weh tangane sutok Pak. Mesti ada larangan ada perintah nek wis dadi anggota. Iki jare padang kata sing apik. Lah kadang kala wong ngene. Nek ayat iki ana istilah khair, ana istilah ma'ruf. Rumasane padha khair ben ma'ruf itu. Khair sing dimaksud ayat niki niku mlebu agama Islam diajak didakwai kanthi sae kanthi kasih sayang. Kanjeng Nabi niku nek ngajak-ajak niku sapi-api wong sing muni. Aja utawa muni iya niku Kanjeng Nabi. Nek bocah iku Nabi namirun nahi fala agarrami qawlila minhu wala na'ami. Kanjeng Nabi itu seorang yang perintah, ya seorang yang suka menyegah, suka melarang. Tapi dalam prakteknya orang wong sing luwih apik saka Kanjeng Nabi dalam merintah dan dalam mencegah. Kanjeng Nabi nek ngajak-ajak niku ora tau nulek namane kok dia pohon nganggo dia pohon panggung kan juga orang
dicontoni seseorang lagi sebut nama kok ono wong kok ngene enek wong gawe iki anggere bengi Bandung cara bahasa kene ngoten anggere bengi ndridis iki piye sok ben urip nek mati sok ben piye caca urusan dadi ora dicolok-colok kaya sing dimaksud ten mriki agama Islam ma'ruf kuwi apa ma'ruf niku perkara sing apik munggo masyarakat tapi orang bar syariat agama Islam cocok kanggo syariat ya cocok kanggo masyarakat niku ma'ruf jadi orang umumnya sesat dianggap ma'ruf ya kleru ana wong sing penting apa umumnya tapi juga tidak bertentangan dengan syariat kaya biyen para yai iku nek ngoten nek mikis umumnya wong sing ora bener dikikis sithik sithik ngoten niku kaya sesajen jaman biyen iku sesajen terus dilabadekno sesajene tapi dikon sing akeh dadi iso dipangan bareng-bareng ora mung sego sak bulan karo bisik saiki ngoten sing sing akeh dipangan bareng-bareng ana meneh ada istiadat sing kirim donga jaman biyen cara dikene pojokan dadi budayano dadi sedekah tambahi donga lan donga dibenerno sing dipuji dudu badanya dudu bendul dudu baik itu tapi sing dipuji teguh di Allah lan Rasulullah ma'ruf itu perkara sing apik tapi ora bertentangan kalian syariat sing niku kudu diterangke ana wis umume biasane wong nek wong meninggal itu iki umume biasane terus sono kendi ngono kemudian dikeprok terus kendi ra apa tapi kendi dikeprok itu dosa itu haram tabzir juga innal mubadzirina kan ikhwana sayati dinggo ya kono ra dinggo kono sing penting kula nyampekno nek dinggo kan bener dadi seneni malaikat aku wis ngandani mubadzirno barang itu dosa umumnya semua lah umumnya apike ora ngono nek nyoba receh nek duwe apik ora apa-apa lah kembang disebar itu kembang sebar ya ora haram ndak yo apike malah nek kene dhuwur iku kuburane kembang sebar kalau dhuwur kuburane dadi malaikat melok muji dongane makhluke tapi nek dikepro ngaron dikepro niku haram niku dosa dhewe mubadirno barang jadi barang ma'ruf itu umum sing ora balas syariat itu jadi cek tetep ngono yo monggo aku nek mayit mau ceramah di blog iki gua dicakem-cakem ngomong kene kok pinter metu pinter bantani nah ma'ruf jadi ana wong sing kurang ngajine tapi ngajine kurang tapi ngomongnya kepean terus ngaji senenge ngomong karo wong celanjaan urung iso bedakno antara pengajak sampai perintah piye terus dalam nyegah kemungkaran ku carane kudu tetep ma'ruf ana wong perintah keapian tapi carane gak ma'ruf carane mungkar kaya ngono mau misalnya mungkin ngajak keapian ayo berjamaah rokok we ayo kudu ngaji nek belum ngaji dadi bualan setan ini jenenge ngajak-ajak keapian tapi orang ma'ruf nanti Nabi ini ajak-ajak bahasanya halus lemah lembut sopan pabima rahmatin minallah lintahum coba jangan ayat ini juz ini lemah akhir ayat mergo rahmat Gusti Allah kowe lemah lembut marang para umatmu Muhammad walaupun dapat kembali dalam bilang faktu min haulik nek kowe bersikap keras hati bengis perang lafadhu min haulik ngajan kowe jenenge ngajak keapian tapi kok bahasamu koyo preman keras bengis ayo padha minggat kabeh jawabanmu lafadhu min haulik
terus diperintah fa'fu anhum jalukno ngapura sing elek-elek sing ketung genah-genah dijakno kena iku fa'fu anhum maafno ngapura misalnya dalam diceramai dino benek kita tidak langgar jamaah ujuk beli yo fa'fu anhum maklumi wastaghfir lahum lan jalukno ngapura aja malah disosok-sosok jadi ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Aja-aja keapian, aja-aja mlebu Islam. Perintah keapian iki perintah keapian sing carane ya apik. Aja nganti amar ma'ruf tapi nganggo cara mungkar. Cara mungkar iki tak critakno wae ngajak keapian tapi getak-getak bahasane kaya wong kebelet wising peteng-tengan. Kecil-kecil pelorok-pelorok orang manut banyak orang mangan dengan tak cuek gitu kiai jangan melek ditaruh kiai lah kiai kalau gini apa sih bunga melek tak kiai wah kiai itu orang mangan pas selamat pula orang kiai gitu ya tertentu ya itu mana saya ngapain saya di dalam mana sih kalau belum ya coba sungguh-sungguh aja keapian kudu nganggo cara sing apik nyegah kemungkaran ya nganggo cara sing apik dituturi sing kae nek iso nek mampu nek ra mampu ya meneng ae padahal inna fa'ati dzikra tuturi nek kira-kira pituturmu iku manfaat. Nah orang manfaat ya wis meneng ae timbang pira-pira kelakuan kang gondrong bawahane kecandaan iki malah ngajak gendut ya wis dongakno ae ngajak tuturi ra ono malah ngajak gendut ngajak jekeran. Kalau rasa tuturi dongan sing apik gampang ditenane wong wateke anggo ngono iku aja dikendani apa ora manggon malah ngajak tukaran ya nek ora inna fa'ati dzikra nek ora manfaati pituturi ora usah tutur ben dongakno sing apik. Anhum wastaghfir lahum jaro konsep ayatnya maafkan si kabilah dae lan jalukno ngapura Gusti Allah. Wa yadwa ika humul muflihun nek wis ana sing ajak keapian dadi mengko ora kabeh. Sampeyan kaya iki kudu nek sing pinter salah siji. Nek ayat nang surat At-Taubah walau la nafa min kulli firqatin minhum ta'ifatul yatafaqahu fiddin. Kudune setiap kelompok masyarakat ono sekelompok kecil sing belajar tafaqquh fiddin. Kanggone apa? Liung diru kaum kanggo nuturi kaume. Dadi nek ayat niki watakum minkum hukume kudu ana sing pinter agama. Ora kabeh salah siji wae to salah loro telu sebagian kecil ana sing ajak-ajak nek wis pinter kabeh sapa sing ngepeti tuturi ora ana sing pinter kabeh hukume fardu kifayah terus mulai wala takunu lan aja ana sapa sira kabeh aja ana kaladina kaya wong akeh perintah ana cegah ngoten niku kompare seimbangane adile Quran adalah apike berbarengan anjuran kebaikan ana larangan ana rambu-rambu sing memberi perhatian aja nganti ngono wala takunu lan aja ana sapa sira kabeh aja niku kaladina kaya wong akeh tafaraku kang padha prenca-prenca kang padha pecah belah sapa aladina Waktalan podo pasulayan sebaladina mimbar di masaking sak endah mimbar di masaking sak wise barang itu waktu ja'akan teko apa mah hum ing aladina ja'akan teko fa'ili keduri hum ing aladina apa albayina tu biro-biro penjelasan atau keterangan Waula ika utai mengkono-mengkono aladina tafaroku Iku lahum tetap kedua aladina ada bulu utawi siksa mandi mongkang gede lan
dadi wanti-wanti aja nganti sliramu kabeh kaya wong-wong sing padha pecah belah persulayan karena beda pendapat masalah kecil dibesar-besarkan, beda prinsip cilik digedhe-gedhekno, padahal wis oleh membali manja amul banyak wis oleh penjelasan sing gamblang cetha welo-welo tentang nikmat Allah, tentang kerukunan itu nikmat, kebersatuan itu nikmat Allah alaikum wa. Jadi wong sing ngrasakno rukun iku ora ngincipi nikmat ning swarga. Ngincipi nikmat ning swarga. Rukun iku padha karo ngincipi nikmat. Mergo swarga niku rukun. Rukun sing ora iso nesu ya nang swarga iki. Ora iso mangkel, ya eling yen rese. Nalika kancane dunya eling tapi wis gak iso nesu. Neng Quran itu surat Al-Hijr. Ayat sini nama nazana ma fi suturihim min ghillin ikhwanan ala surin mutaqabilin. Iku juz 14 surat Al-Hijr. Wong ahli swarga iku saka atine dicopot Gusti Allah wa nazana ma fi suturihim min ghillin. Tak copot tak ilangi saka atine sifat mureng-mureng, sifat nafsu, mangkel, wis ora iso diilangi Gusti Allah. Ikhwanan ala sururin mutaqabilin, bersaudara. Sing pola kenalan dunya itu bersaudara, padha digendeng sekrupet kandel-kandel padha jagongan. Ya eling-elingan flashback kenangan nalika ning dunya iki ben dunya rese pasti. Mbak aku tapi aku wis iso mangkel sebenarnya kono. Wis diilangi karo dadi kowe tarik pembeli tapi aku saya ini seneng deh, gak iso makel gitu, gak iso makel sebenarnya gitu. Mulai neng swarga, mula wong rukun itu padha karo ngincipi nikmat swarga. Suwali wong rukun itu tukaran baidon-baidonan itu padha karo ngincipi siksa neraka. Kok nek neraka sebenarnya sing tau kenal baidon-baidonan gara-gara gue ya kena gini gara-gara dia yang kamu dewi rupa dewi saya bejut saya bejut gara-gara jadi tukaran terus tukaran itu lor dan dunia aku ini loh jadi pada ngincipi sengsara ini ngomong rokok lah ayat ini wanti-wanti ojo nganti gue bisa api-api rukun tekun berdoa adem ayem itu nanti perencong neng goleki perbedaan goleki salah siji lan siji nek wong api kaya apa goleki eleke temuan ora wong elek lah aku mbok api kaya aku nek bapane bae gaweane goleki elekku ya temu ae yo aku yo wong oke aduso tapi nek goleki apike kaya ora sida elek boleh aku nek sejo goleki eleke banyak patah biwas, berentek mulai sikil ngantek bodohan elek tok. Lah ngono iku diwanti-wanti yang kaya iki aja kaya wong akeh sing padha pecah belah padha terah padha persulayan wong wis mendina dituturi mimpi maja mul bayinah. Karyo ngene Quran ngene dawuh Gusti Allah. Wong sing nganti wis tau tekun ibadah wis nglakoni amar ma'ruf nahi munkar kok pecah belah mergo ngopeni barang sing cilik-cilik digedhek-gedhekno wong iku nek mati wala kalam azabun azim wong iku bakal nampa siksa sing agung bola-bali terakhir siksa kok agung piye. Besok kok aku ini nek genine dunya kuwi dibleki watu kan mati kok. Genine iki bleki watu kan mati. Sampai yang dinapawon ada kok iki genine bleki watu mati. Tapi dunia akhirat buru-buru malah watu
Aku Tuhan nasual rijaro urup-urupe watu ambek manungsa sing kafir. Mulane agung siksa sing banget agunge. Geni neraka tak critake kok diupamakno wong ning donya iki dimblongno neraka sakmene kuwi. Terus dintas. Iku dilebono geni donya iku turu wanger. Mergo ora krasa panas. Mulane banget agunge. Wa ulaya lahum azim. So kapan oleh siksa sing agung mau yaiku yaumata biyadu ing dalem dinane dadi putih apa wujuhun bira-bira wajah wa taswaddulan dadi ireng apa wujuhun bira-bira wajah. Nah somben dina kiamat ning arep masar iku ora kokean mengono wajah sing ireng, poteng, susah, bersengut, lan wajah sing putih bersinar kaya ngono kaya sorote srengenge yaiku wajah wong mukmin. Dinane nalika wajah-wajah ketok putih bersinar lan wajah-wajah ketok ireng ana bleduke iku dinane wong bakal nampa adabul azim. Yaitu dinane maksar. Kita critake ning maksar iku ana wong sing keringete iku sak polok. Ana wong sing keringete sak dukul. Ana sing keringete sak bangkean. Ana sing keringete sak dodo. Ana sing keringete teko cangkem, ana sing kereng keringet. Kabeh gumantung amale. Lah terus srengenge iku kaya cendheke ganti samil. Dadi cara cek iso mati neh. Nah, sampeyan nek wis gak iso mati. Nek maksa wis gak iso mati niku niku wis akhirat. Cara cek iso mati meneh saka cendheke srengenge iku kaya sirah-sirah wong iku rasane kaya ben meletek metu teke. Mergo saka banget panase. Kanggone wong kafir nek kono mau urung mlebu neraka iki. Metuhi dina sing dina mau suwine kaya 50.000 taun. Fi yaumin kana miqdaruhu 50 alfasana. Niku ning surat Al-Ma'arij juz 29. Sampeyan ning akhirat ana dina sing suwene sedina iku kaya 50.000 taun. Krungu niku sahabat padha giris lan takone Kanjeng Rasul. Piye kok ana tendangune Kanjeng Rasul terus kados pundi kula para manungsa jemben. Terus Kanjeng Nabi jawab kanthi sumpah. Walladzi nafsi biyadihi demi zat sing awakku ana ing kekuasaane. Innahu la yukhaffafu 'alal mu'min dina iku dientengno, disedhino kanggo mukmin. Hatta yakuna akhaffa alaihi minal maktubati yusolliha fid dunya sehingga suwene sampeyan kanggo wong mukmin iku jek suwe wektune nalika dienggo salat maktubah ning dunya kula jenengan nek salat suwi pos dulu pirang menit lah lho nek salat paling 5 menit lho ben sampeyan nek sedhiru ya dadi dulu ben kaya salat maktubah niku kanggo wong mukmin. Dadi sing metu menangi rasane kaya 50.000 taun niku wong kafir. Ngono wajah wis peteng dedet sing wong kafir sing mukmin kadang 9. Lagi ning maksar iku wis kepethuk balane padha rangkul-rangkulan. Padha seneng-seneng sing wong kafir padha bengok-bengok sambat-sambat. Wa lana min syafi'in dunya kaya akhirat sing nulungi wala sadiqin hamim yo enek teman setia teman sejati kanca sing akrab sing baturi kabeh padha awake dhewe
walau anna lana karrotan fanakuna minal mu'minin. Iku sambat-sambate wong kafir nalika lagi ning pasar. Diterangkan surat Asy-Syu'ara juz 11. Umpama duwe kesempatan sedina neh ngono awak balik dadi wong mukmin yo sobek awakku ki terus bahasa kene ngoten. Lah sing wong kafir sing wong mukmin akhire dilewatno sirat. Sirat niku wat niku kanggo wong kafir. Niku ora nganti iso nyabrang wis langsung diwil ucapan neraka. Dawane ana sing nerangno, wa niku ana sing nerangno dawane lakon 3000 taun. Mbok sak pira ala. Nek ana nerangno keterangane sepira dawane sira. Tapi ana sing nerangno dawane lakon 3000 taun sira niku. Ana meneh sing medeni, ana sing nerangno hadis itu iflah. Dawane 15.000 taun perjalanan sira niku. Sing 3000 tahun lalu, sing 3000 munggah, sing 3000 anjor, 3000 tahun mbok kene iki ora tau mlaku 1000 tahun. Sing 3000 datar, iku panjange. Gedene luwih cilik timbang rambut, luwih landhep timbang pedang. Cuma nek wong kafir, ora nganti iso teko tengah wis diuncalno nek wong menono sing mlaku kaya lidah, terang wingi niku sing gawe nasi iki. Aku sampai kaya lidah sing berlebar. Ana sing kaya numpak kendaraan sing banter, ana sing kaya numpak jalan sing banter, ana kaya numpak unta, ana kaya wong mlayu. Lah sing wong kafir-kafir ora nganti iso nyabrang wis langsung diuncalne neraka. Diuncalne neraka niku ana sing nek uncalno iku diseret mbur-mbungane, ana sing diseret sikile. Yu'raful mujrimuna bisimahum fayukhadhu bin nawasi wal aqdam. Iku ayate surat Ar-Rahman iku lho. Lagi ning masa iku wong-wong sing laju wong duraka wis ketok ketara. Yu'raful mujrimuna bisimahum. Ana tandane apa wajahe kan ya gendeng ana sing nggo banabot. Fayukhadhu bin nawasi wal aqdam. Ana sing dijambak burunane diserek. Ana sing posikile digeret sikile sirahe madhep ngisor carane beda ngoten niku. Lah nang ayat iki mencerama ya matabiya wujuh wa taswatu wujuh. Fa ammal ladina terus nase. Ana pun tae wong akeh iswadat kang dadi ireng apa wujuhum pira-pira raine aladina iki raine kafir neng jalane drama hum al kafiruna fayukuna finnari wa yaqulu lahum taubiqan wa kafir uncal neraka terus ditakoni karo meleh-melehno isin-isin akafartum apa-apa kafir sapa sira kabeh kenapa kok kafir sira kabeh yen Ba'da iman itu dalam sakwise iman ira kabeh yen wis tau iman, wis tau kiai, tau sregep melu ngaji, tau sregep jamaah, kene-kene ning perkara jaji ning perkara urusan pilihan beda lurah atau beda partai atau beda presiden kok terus balelo terus metu saka agamamu asale terus bahasa mriki ngoten. Kabar tumpang dari iman itu kayak biar kita nanti kafir, padahal wis tahu iman, wis tahu manut karo ulama, karo kiai, karo sregep ibadah, terus nanti mati we balilo ning perkara dunya. Wong sing padha geger. Metu saka rombongan ora ana sing kaya antara swarga kan rae. Rata-rata kan barang pejaji urusan dunya. Iki geger umpamane aku betul calon lurah, calon presiden, calon partai itu urusan swarga. Urusan berjanji orang geger urusan dalam swarga ya nabe sedekah didisi terus mangkel terus tau tumpon. Ape bangun jalan terus didisi terus tau tumpon. Denane ora tau didisi. Aku ape
disimbang kok disisik kok tahu. Jadi kekeh perkara rambut janji masalah dunia. Sing padha tafaroku mau padha pisah. Sebabnya ora ana ya dalam swarga. Akabar tumpang da imankum fadukum apa padha wicipana rasakno sebab ada baik siksa bima kuntum bima sebab barang kuntum kang ana sapa sira kabeh ana iku kafiruna padha kafir kabeh wis tau manut wis tau iman wis tau benar wis perkara ora urusane be akhirat kok padha musuhan padha metati ngono iku sopir bakal ketun dimulai-mulai walukul ala babna kuntum takfurun. Jadi orang sing iman konsisten tetap gundeli Islami wa amal ladina naburutai wong akeh iki Allah kang dadi putih padang apa wujuhum pira-pira wajahe kalalina wong sing wajahe putih sok dene akhirat. Jadi lagi jedul nang gone arep pasar itu neng alam barzah begitu disebul oleh malaikat Israfil nyawane terus menek neng neng rokok neng menek bodoh diuripkan yang masar wis ketok wajahe padang kafi rahmatillah moko iku tetep ing dalem rahmate Gusti Allah yaiku mlebu swarga mergo rahmate Gusti Allah. Hum utawi alamina fiha ing dalam dunya kukholi duna padha lanang kabeh wong sing mlebu swarga iku ora bakal metu selawas-lawase la ya masuk fiha nasabun wa hum minha bi mukhrajin kudu 14 ora kete nang swarga iku ora rasakno kesel ora rasakno ngeluh, ora rasakno ngantuk, ora rasakno pilek, ora rasakno boyoke pating kerja, ora ana pilek, ora ana ngeluh. Kaya layak masuk fiha nasabun wa mau min dari mukhrajin ora bakal ditokno selawas-lawase nek seneng tok. Dadi nang swarga ora ana wong wetenge seneng ngentut ora ana. Kan mangan kuwe ora ana wong tutik badak kaya nang kene terus kaya badak ora ana. Wong isih ora ana nang swarga wis ora enek tolek, ora enek ceren. Mangan terus tapi ora isih ora pipis. Jadi permangan jadi keringet-keringete ambune wangi kaya mutiara kaya berkelip-kelip kaya mutiara. Swarga kok kuwi ya wong lanang ya wong wadon disucikake. Ora enek kesel nasoku itu kepanjangan ora disentuh ora disenggol kepanjangan blas ora loro ora boyoke lino ora wetenge kembung ora mencret wis gak enek wa ma minha mukhrajin ayat iki disebutno khalidun fiha khalidun sampai 300 tahun enek nanti pirang juta tahun ora enteke nang dunya sak kere-kerene rekoso paling ora pirang tahun 100 tahun ya wis kok pamane sugih sak sugih-sugih apa betah pirang tahun ora kan 100 tahun sudah urip wong saiki udah umur 90 sudah blek ora kuat apa-apa ora mati jalan to nenek kono sope awake seger terus mong terus sing lanang ya bakal terus ngadeg terus sing itu ayu terus ora tau iso nganti kapan wae ora ana wong nurut wis padha iku lan Nabi tau guyon guyon tapi ora tau ora karena janji wayan jahu walayaku illa haqqan janji Nabi guyon nek bawe dino nyaponi neng ngarep masjid ngono tuwen. Mbak, sampe semua proses terus kene nek urung ngarep masjid. Iki kula jeneng pengen mlebu swarga ya terus basa kene ngoten. Sogen swarga kene Pak wong duwe beri sampeyan iki kene.
Swarga kok ora enak wong sing rupane. Pokoke wong bali kira kaya sampean ngomong gak enak. Ceritane ati sudah wae mau terus nuwangi seguru-guru gluntung. Lha nek nangis kaya napa ya, Bang? Tiwas ngawang berjuang karo nek ora iso mlebu swarga sampe jarene. Lah sing muni sinten to, Bang? Kula mboten muni nek sampeyan ra mlebu swarga mboten. Nang swarga ora enak wong kirut welik ya iki. Panjenengan iki mlebu swarga tapi dengan didadekno nomneh wite kenceng muni wayu ora kuwi iki Mbak. Bapak pengen nangis mau ditanya ate guyu kakak. Iki mboten iki. Nah ini Nabi yo guyon tapi mboten ate ngapusi. Lah wis nang kono ora bakal metu selawase. Tilka utahe mengkono keterangan ayat mau. Iku ayat Allah ayat Gusti Allah. Natlu kang macake sapa kita iki iso rujuk ning Allah lan Kanjeng Nabi lan para malaikat. Malaikat ing ngaran sira Muhammad bil haqqi kelawan sak bener-benere. Wa ma'ana kaya Gusti Allah. Rane kudu itu ngersakake sapa Allah. Ngersakake zulman ing alimaya lil alamin mare wong alam kabeh. Gusti Allah iku nek wong iku ora kok dolim wong nalika urip wis duwe kebebasan duwe pilihan didono tentang rambu-rambu golek nglakoni ngene iki bakal mlebu neraka nek nglakoni ngene bakal swarga kok tetep nembal-nembal ya dadi sok bakal disiksa jenenge ora kejem dolim ora mergo kabeh wis duwe pilihan duwe undang-undang cek urip ya awake dhewe cek bebas melakukan apapun sing penting kabeh perbuatan bakal ono akibate ya ning wasiate malaikat Jibril ning Kanjeng Nabi ya Muhammad isma sita fa innaka mayyitun Muhammad kowe urip sakarepmu iki dawuhe Kanjeng Nabi tapi tujuannya kanggo umat kabeh kowe urip sak genahmu sak bebas sakarepmu lah kowe belum datang ibadah mau ibadah yang bambu mau ning eling-eling nek ora kaina kamayitun kowe kabeh mesti bakal mati bosok kapan wektune bono tuwa lara dadak mesti bakal mati amal masika kowe pengen berbuat ora tokmu main pengen bambu pengen zina wedok cek urip cek iso didit dhewe ndang. Nek pengen dadi wong akeh ya ibadah sing sregep ning lingo fa inna kama jiziyun bi kabeh. Perbuatanmu bakal diwales, bakal diwehi bahasane. Wah bibemasi ta kowe pengen seneng apa wae seneng duit esuk nanti bengi nganti cek wak melek golek duit terus wis seneng cewek golek cewek sing kalane golek cewek nolek wis seneng dhek sapi dan sapi sakake mobil sakake nek ngelimo paena kang farihu ambek perkara sing kok seneng iki mesti bakal kok pisahi bakal kok tinggalno kena bojo umpamane mesti bakal tinggalno bojo utawa tinggalno bojo mbok kanthi mati salah siji mbok pegatan seneng anak awake dhewe seneng anak nganti lari waduh sina saking senenge anak berane dindro mencak-mencak umpamane elingo kae kamu farihu mesti bakal berpisah be anak mbok mati sik ditinggal mati sik mbok anake sing mati sik mbok akhire berpisah karo bojo mesti bakal berpisah seneng duwe kan golek duwe akeh-akeh tapi mesti ana watese dunia niku ana entek farihu bakal berpisah wes seneng apa wae bebas kerja urip tapi yen nek mati bakal ana perhitungane wa maulahu yuridul malil alamin Gusti Allah iku ora pengen gawe ngono kaum sing disiksa iku mergo melanggar larangan melanggar agama sing wis ditetepno
sing diwehi pahala di swarga mergo manut nalika uripene dunya dadi ahli taat ahli Islam manut para ulama kiai. Kalau misalnya itu dimanfaat, menambahi mana kita saya mantap. Akhirnya itu butuh Allah Taala. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata 'arsyihi wa bidada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi subhanallah al-'azim. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Latif ya Khabir ya Sami ya 'Alim ya Mu'min ya Muhaimin ya Salam ya Dzal Jalali wal Ikram ya Aziz ya Jabbar ya Wahhab ya Qahhar ya Latif ya Karim ya 'Alim ya Halim ya Wali ya Hamid ya Qawi ya Matin ya Rahim ya Wadud dzul 'arsyil majid wa 'alim ma yad'ala ma yaqa'u ya Allah asyhadu an la ilaha illa anta ya Allah. اللهم لا تدعنا في مكاننا هذا في مجلسنا هذا وفي مكاننا هذا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا دينا الا قضيته ولا مريضا الا شفيته ولا ضارا الا هديته ولا عيبا الا سترته ولا حاجه هي لك ردا من احوال الدنيا والاخره الا قضيتها يا الله. اللهم انا نسالك الجنه وما قرب اليها من قول او عمل من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك من نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا وأولادنا وتلاميذنا وتلاميذاتنا من أهل العلم وأهل الخير وأهل التقوى والقرآن والإسلام والاستقامة ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والضرر والظلم والفتن يا الله يا رب العالمين. اللهم أرنا عجائب قدرتك يا الله. اللهم أحينا كحي العلماء وأمتنا كما بالشهداء واحشرنا من زمرة عبادك الصالحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.